50 meneh. Kali 200. Wes pen wae, pen ngono. Ah iya. Bawa nganti rampung, cepet. Iya, iya. Ya, mek wis. Kuwi sing ngomong lho. Iya, cepet, saka ngarep lho. Iki Mas Trisna RCTI iki streaming. Ben ta apa-apa Saka ngerti. ngarep ning ya. Ngapa? Le bawa. Ora sudi. Lah, Oh ngaku dalange kok. Aku seneng suka mburi kok kan suka ngarep. iso apa piye nek saka- Iso, cah printer e. Jajal bawa saka mburi piye? Aman nek jajal. Lah maksudnya Wis terus kae yo. ya mah duitnya dipek kok aku sing ngon bawa. Upama mundur Terus. Tartemtu tak turuti ngibarat Lah ben meneng to ben Apa? apa-apa Oh. lagi iki dalang. ora apa-apa ya ben entuk 200 e. Ibarat wong nom, rasa cangkeman sih. Prau lumampah tanpa welah ing madyaning jala nidi. Ya. Kari sakpada 200 masuk kantong. Temah genjing hagenjeng neng pagelingan sah Ono kok dikeploki dalang ning 200 wis di. Dalang apa wi? ayo ben